Monggo Pak Suli, akan kami duetkan dari Kota Gedangan yang satu dari Sumberkerto. Monggo Pak Suli niki. Iya, Bapak Suli yang punya SSB Aing Mas. Iki kongkon kepiye to Jan? Nyanyi ngono. Goleki rondo. Oh, goleki rondo. Anjane senengane rondo. Rondo. Kempleng wae. Rondo kempleng pisan. Ya, untuk penonton mohon maaf ya karena memang bukan bukan langsung elektron utawa gamelan. Tadi permintaan ya nunggu. Ini saja saya terima kasih dengan operatornya ya setia untuk memberi kesemangatan kepada kita. Semoga Pak Suen. Jih. Ngenteni dhisik. Masih full iku lho sing garai. Waya iki nggawa ngene-ngene. Ditendang bopon melayu. Pasar Pai, kawan rondo
blonjo ning pasar paing lawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang tuku gelang apa anting-anting jaso molan natana rondo dijamin Kepleng tenan to, Dek. Kepleng tenan to. Kepleng tenan to. sampun Sampun. sampun